Kaya ngalengake kanca kabeh aja guru sore-sore gadok asale saka alam sapa ngantuk iku dambane opo.
Ayo konco, podo dolanan.
rene mas bebarengan onjo kabeh yo manja jogetan gado asale saka bela sapa ngado iku dambane apa gado asale saka bela era bado hatine lega aja ngono mas aja ngono gado janji mas hati lega kae rembulane yen di sawang kok ngawe-ngawe koyo ngelingake kanca kabeh guru sore-sore gado asale sapa ngantu iku tambane apa gado asale saka dela era bado hatine lega aja ngono mas aja ngono kadung janji mas hati lega kae rembulane yen di sawang kok ngawe-ngawe koyo ngalingake kanca kabeh aja guru sore-sore